Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Udah. Ya digede-gede wong iki mergane wong loro ya selanang kabeh dadi ya pokoke gen ketok gagah. Wong lima cah telu iki ya dakunen kok. Oh iya. Ngaturaken wilujeng enjang dungkap siang wilujeng rawuhipun kunjung sagung para tamu. Bapak Ibu tamu dengan ingkang kinurmatan, mapan wonten dalmipun dan pun ingkang kinurmatan, Bapak Haji Prapto Daryono sekalian Ibu Hajah Suparmi. Nggih. Wonten Pandian Desa Karanglo. Mas Ito, dal mirunggan menika panjenenganipun ingkang kinurmatan ingkang hampu gati Bapak Haji Prapto Daryono kepareng badhe ngunduh mantu. Boyong manten. Heeh. Pinanganten kagung dan pun Mas Bagus Febri Setio Prayitno ingkang sampun kepareng Sembodo Maharjo Siwi Roro Mega Pradias Putri putrinipun Bopo Senen Prayogis lan Ibu Winarse tebis saking Blimbing Karanglo Bopileh kalau sakonco ki segenap kru saking konco-konco Pandoyo Irsa Music mengucapkan selamat menemui hidup baru buat mempelai berdua kanti tunggu pengestu poro tamu gini pun zuun semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warahmah fi dunia walakhirah amin menjadi suami istri yang saling mensurgakan amin dikarunia putra putri yang soleh lan solehah amin mugi pinaringan rezeki yang halalan barokallahumma amin, amin. Allahumma amin. Ya, melu seneng iki. Pak Pandoyo iki juragane Pandoyo iki wis termasuk netepi sunahe Kanjeng Nabi nikahke putra putrine kanggo neruske keturunane. Alhamdulillah. Yo ngene iki lho seneng. Mugi mugi Mas Febri Setia Prayetno ugi Mbak Mega Pradias Putri ya. Ugi enggal pikanto momongan ingkang saged dados penyambung sejarah yang sepuh kekalihipun. Wis nek sejarahe Pak Waji iki wis hebat. Andai. Dari persiapan pernikahan awan iki Mas Sompong. Iya. Tontonen kae. Dekorasine wah elok tenan. Iki lagi iki lho aku nonton dekorasi iki apik enek banyune ngrojok barang ngene dadi paling ora wis disembadani tenan. Kae dekorasi apa tenanan to, Pong? Kae iki watu lumuten. Iya iya. Wah, jan Pak Pandoyo melu seneng. Beliau itu salah satu sosok big boss yang luar biasa. Bose Pandoyo syuting son ki wis wes. Ngrejekeni lha aku ki sing iso nukokke lemah kae ki rumah sammu sapa Pak Pandoyo. Kowe kuwi. Jope Pak Pandoyo ki amplope apa tau tak gunake? Amplope ora tau tak gunake. Amplope duwite masuk nggih. Masuk nggih. Aturaken tetembangan nggih Mas Ito. Ngiras pantes kagem hangiringi para kadang pramuladi anggenipun pun caos pasugatan kanthi didharan kunjuk dumateng para tamu semoga terang rapi sakeparingipun sinambi midhangetan tansah miyarsaken sawetawis kanca-kanca Irsa Musik tebih saking salam toh kuning karang padha dipun pangarsani karo Mas Fiki lebdo budaya. Matur nuwun kabula penyuwune le. Iya iya. Iki sesuk iki wis PSBB. Apa PSBB? Kemungkinan PSBB apa? PSBB ini persatuan seniman bangkrut bareng gitu tadi. Ya orang kok ngono kok ya. Muga-muga pandemi ndang ilang, ndang sirna saka muka bumi supaya kabeh iso tetep ngraketaken pas seduluran. Eh, amin. Kowe nyanyi sih apa aku sih? Ya dirimu dhisik. Oke. Okay. Sing rada larang sik to. Kowe iki aja ngene iki gone sedulur iki dilarangke. Eh, apa di diutamake. Gagas koyo moga. Hiyane ing tawang ana lintang cah ayu aku ngenteni marang ingang koso sontakon wartani janji
janjiku eling sumedhot rasing tiyas ingsun nimas ingsun merasopo
Yeah.